أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Suratul Thalaqi utawi iki iku surat At-Thalaq. Madaniyatun utawi surat At-Thalaq iku bangsa Madinah tumurune. Wahia utawi surat At-Thalaq iku asyratu ayatin ana 10 ayate. Ya ayyuhan nabiyyu kanjeng Nabi. Al muradu tawi kang den karepake iku ummate kanjeng Nabi. Biqori natima kelawan tetenger ya iku barang ba'dahu kang tetep ing dalem sakwise dawuh an-nabi. Aukul utawa ngucapo sira kanjeng Nabi lahum maring umat idza talaqtumun nisaa idza talaqtum ari kalane megat sira kabeh an-nisaa ing pira-pira wong wadon ai aradtum tegese ngarepake sira kabeh at-talaq ing talak fatalliquhunna moko nalaka sira kabeh ing nisa li iddatihinna maring utawa ing dalem kawitane iddahe nisa. Pun kula terangaken. Anak-anakku sekalian, kita semua mungkin mengenal adanya pertalian yang membentuk sebuah keluarga yang disebut dengan nikah. Fahimtum? Nah, di dalam kaitan dengan itu, kalau nikah itu kan mengakat yang menyambungkan hubungan seseorang yang asalnya tidak halal menjadi halal karena ada ikatan nikah. Lah kalau tolak itu adalah kebalikannya, yang merusak ikatan yang asalnya sah, kemudian mereka dipisahkan dengan tolak. Ini penjelasan yang berkata ini akan kita ikuti di sini secara baik. Rungono sing temenan cek gak salah paham. Anak-anakku sekalian,
tolak ini diperbolehkan di dalam Islam. Kita sangat realistis ya kalau kali panjenengan di dalam memandang masalah ini. Ketika rumah tangga itu memang tidak menemukan suatu nilai kebahagiaan, utawa gampangane cara Jawa ngomong gak patut. Mungkin krono sing lanang tidak bertanggung jawab utawa gak ngopeni tenanan nang bojone, tidak memberikan nafkah. Atau mungkin si istri tidak bisa menjalani sebuah kewajibannya sebagai istri. Akhirnya tidak ditemukan sebuah nilai kebahagiaan di dalamnya. Maka solusinya ada talak di dalam permasalahan seperti ini. Namun dalam catatan tidak boleh asal muasal talak itu cuma dipakai sebuah permainan. Artinya pokoknya talak, didik talak, tidak boleh. Oleh karena itu Rasulullah SAW menyatakan bahwa abghadul halal indallahi at-talaq. Perkara sing oleh tapi sing mboten disenengi kali Allah nggih punika talak. Lha gampangane ini solusi terakhir ketika seseorang sudah mengalami hal-hal yang tidak mungkin rumah tangganya pertahankan, rumah tangga itu dilepas dengan talak. Dan talak itu diatur dalam Islam, tidak merusak karepe dhewe. Kadang kan ono wong gak jelas ditinggal digantung, tidak boleh ya. Ditalak enggak, diingoni enggak, niku mboten jelas, mboten boleh. Ya mila wa ashiruhunna bil ma'ruf. Di dalam nikah hendaknya cara mereka bergaul antara suami istri itu bil ma'ruf, dengan bijak, dengan sama-sama baik ya. Suami menempatkan seorang istri sebagai seorang istri dan memenuhi sebagai suami, melakukan hak dan kewajibannya. Demikian juga istri. Ketika dua-duanya ini berjalan seimbang, maka itu akan berjalan rumah tangga itu baik-baik saja. Tapi ketika hak dan kewajiban itu sudah tidak dipenuhi, disinilah akan terjadi masalah. Pun balik wonten ayat punika. Kanjeng Nabi didhawuhi kali Allah, ya ayyuhan nabi. Sing mriki cara ahli tafsir al muradu ummatahu. Ya Kanjeng Nabi dikengken matur dumateng umate, kalau kalian menalak orang perempuan, maka talaklah mereka di saat mengawali iddahnya. Idza talaqtumun nisaa fatallikuhunna li'iddatihinna. Jadi waktu ya setelah terjadi perceraian ya, terjadi talak itu nanti disebut dengan iddah. Di saat iddah ini, yaitu salah satu quru 3 kali sucian ini, masih dimungkinkan kalau nikah atau talak nikahnya itu 1 atau 2, masih dimungkinkan suami untuk kembali lagi kepada istrinya. Kadang kan wong ngeten ya, nek kadung emosi mbok ketok apa napa biyen ketok apa niku pun lali kabeh. Karena emosi sing ketok niku weleke tok, maka ketika itu ngomong talak. Tapi setelah itu kemudian menyesali, loh aku kok lapo kok ngomong ngono, aku lapo kok talak. Ternyata kan talak iku gak penak. Biasa ono sing gak ono wedang, biasa ono sing rijiki omah, gak ono umpamane, paham nggih? Nih. Biasa turu ono sing dijak omong-omongan kok malah gak ono. Kan akhirnya mengalami hal-hal yang tidak nyaman. Kok kemudian berpikir ulang, oh aku keliru dan sebagainya, wis tak balik. Lah dalam masa iddah itu nggih diperkenankan untuk kembali. Istilahnya adalah talak roj'i kalau masih 1 atau 2. Paham nggih? Jadi ini sebuah nilai tatanan supaya orang itu di dalam berumah tangga tidak main-main ya. Orang gampang-gampang saenake dhewe menalak, kemudian baru dia berpikir ulang bahwa itu hal yang tidak benar. Tidak boleh. Ya.
Oleh karena itu dibatasi 3. Kalau terjadi kecerobohan sampai dia menalak kembali lagi, menalak lagi, kembali lagi, menalak lagi, maka namanya talak baik. Berarti dia mempermainkan istrinya atau dia bermain-main dalam rumah tangganya. Itu tidak boleh kembali sebelum ada muhallil. Artinya setelah dinikah lagi oleh orang lain, ya baru dia bisa kembali ya kepada istrinya yang semula. Kalau tidak bisa ya. Pun kita terusaken. Li iddatina ing dalem kawitane iddahe nisa. Li awwaliha tegese ing dalem kawitane iddah. Bi ayakuna kelawan yen ta ana apa at-talaqu talak. Iku fi tuhrin ing dalem nalikane suci lam tumsi kang ora den jempok sapa nisa fihi ing dalem tuhri. Hendaknya talak itu dijatuhkan ketika perempuan itu dalam masa suci dan dalam masa suci itu belum kumpul atau belum jima dengan suaminya. Dikir sampai koyo ngoten Cak. Oleh hukum itu ngatur itu sebuah kemuliaan rumah tangga, sebuah kemuliaan manusia. Supaya ngene ya. Kalau itu terjadi talak, kemudian setelah salah satu guru 3 kali suci ya, suci haid suci, itu akan diketahui bahwa rahim perempuan ini bersih. Ketika taruhlah dia kemudian tertalak, dia harus atau kemudian menikah lagi dengan orang lain. Rono, jangan salah paham. Rono sih teman. Ya, ini penting ini sebab kata wong kada salah paham. Itu dia nikah, umpamanya dia punya anak, maka jelas bahwa anak ini adalah anaknya suami yang baru. Faham? Nah, niki ora talak oleh 3 dina marang rabi maneh. Padahal sebelum 3 hari dia sudah kumpul dengan suami kan tidak karu-karuan. Maka malah gak jelas. Cara duwe anak iki anake sapa? Anak sing iku apa sing iku kan mboten jelas. Paham nggih? Paham mboten? Terus enten sing ngomong ngeten. Loh, kalau secara medis kan berarti kan kalau orang itu tidak hamil, tidak haid atau orang itu haid berarti kan tidak hamil. Kula baleni. Cara wong umume lek wong niku wau haid berarti kan tidak hamil. Paham kali? Kenapa dalam Islam kok harus menunggu? Harus menunggu sampai 3 kali sucian. Padahal misalnya gini ya, wong wedok iku saiki ditalak dalam keadaan suci. Terus dia haid, terus dia suci lagi. Lek cara adat utawa cara medis, kan ini dianggap oh berarti orang ini sudah bersih. Memang dia itu tidak dalam keadaan hamil. Paham mboten? Buktine dhek haid, ngoten lho. Paham nggih? Setelah suci berarti buktine dhek haid maneh. Tapi kula kapal kudu ngerti. Allah Subhanahu wa taala ya, oleh gampang mahamno kula kali panjenengan. Iku dikon ngenteni salah satu guru. Tengerane gampang ngeten. Wong iku ketenger ya. Ketenger lek meteng temenan. Iku biasa nun sewu bahasa gampangnya wetenge iku mulai jembluk, paham nggih? Wetenge mulai gede utawa jembluk. Lah, hamil itu biasanya dokter itu mendeteksi baru diketahui kenapa bentuk fisiknya berubah itu biasanya setelah 3 masuk pada 4 bulan. Gampang nggih? Paham nggih? Jadi supaya gampang temenan oleh hati-hati memang betul-betul bersih tidak terjadi apa-apa, maka kita harus bersyukur. Dalam fikih niku diatur nggih niku kudu ngenteni salah satu guru. 3 kali masa suci. Jadi betul-betul kehormatan manusia itu terjaga ya. Terus kejelasan seseorang itu nasabnya ke siapa itu terlindungi dengan baik. Pun nggih, paham nggih?
litafsiri krana oleh jelasaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono-mengkono ayakunat tolak fi tuhrin ila akhirih. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Asy-Syaikh Imam Bukhari Muslim. Wa asu lan ngitungo sira kabeh al iddata ing iddah ifadhu tegese ngapalno sira kabeh ing iddah liturajang drapun bisa baleni sira kabeh qabla faraghiha ing dalem sadurunge rampunge iddah. Nah ini penting ya. Kemudian ada masa wong niku mikir ya. Tadi sudah disampaikan setelah talak. Ada masa iddah di masa menunggu ini ya. Sampai orang itu diperkenankan menikah lagi ya. Masa menunggu namanya apa? Iddah. Wa ahsul iddah. Ngitung temenan, iling-ilingan. Ojo sampai marengono balik tibane iddahe wis entek. Maka itu mengulangi dengan akad baru. Male ono akad maneh, ono saksine, ono waline maneh, ono mahar maneh, kan mekaten. Tapi ketika masih dalam masa iddah, ngono mang iku lho. Dadak rumangsa getun, wis aku tak balen ae. Niku balik di masa iddah, niku mboten perlu akad kembali. Cukup ngomong misalnya dulu saya sampean tak baleni dadi bojoku maneh, sudah cukup. Ndak usah ada akad baru. Niki temriki jelas ihfadhuha lituraja'u qabla faraghiha. Supaya kalian bisa kembali menjadi ikatan suami istri lagi sebelum habisnya masa iddah. Niki kadang nun sewu ya krono gak ngaji gak ngerti nggih mari gegeran terus marang diputus-putus dhewe. Kon saiki wis tak talak gak oleh kumpul maneh mbek aku sampai 3 wulan 10 dina. Kadang wong ngomong ngono sampai 4 wulan engko baru oleh kumpul maneh. Lha iki jenenge ngawur jak ngarang dhewe. Justru ketika terjadi talak itu masih talak roj'i, ketika sama-sama bisa membenahi dirinya dan mau kembali, itu malah seharusnya cepat kembali supaya mereka kembali sebagai suami istri yang sah lagi. Faham tuh? Pak paham cak nggih? Lho rumene nate takoni wong ngoten niku. Lho, kula mantun gegeran kali bojo Pak Ustaz. Ya terus napa? Kula tak ngerti terus mboten ngeten iki kula mboten angsal ten omah. Lha apa? Lah pun kadung keceplos ngomong talak. Ya ndang mulya lek cara kula. Terus sampean ndang ngomong obu kon tak baleni. Sampean gak sak gurunge gak tau talak. Mboten. Wis malah ndang mulya kok malah gak oleh mulya opo sampean. Paham nggih? Karena tadi itu karena memahami salah dikiranya kalau sudah ngomong talak, terjadi talak iku oleh balik lek wis sakwise 3 wulan 10 dina utawa sakwise entek iddah. Niku malah keliru Kang. Artinya orang yang perempuan itu sedang beriddah itu gak oleh nikah mbek wong liya lek gurung entek iddah. Ngono lho Kang, paham nggih? Lek dene nikah bali ambek bojone sing lawas di masa iddah ya malah boleh. Tidak usah ada akad baru asalkan talaknya itu masih talak 1 atau talak 2. Lah niki iling-iling dirungokno sing temenan. Cek mboten keliru. Wattaqu lan padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Robbakum nyatani pangeran sira kabeh. Atiuhu tegese padha taat sira kabeh ing Allah. Fi amrihi ing dalam perintahane Allah wa nahihi lan larangane Gusti Allah. Awakmu ndaknya mengikuti mana yang dilarang, mana yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk dalam rambu-rambu permasalahan
talak ini harus mengerti betul. Apa maneh nun sewu gak ngerti bolak-balik gegeran, bolak-balik ngomong talak, balik maneh, kok gegeran maneh ngomong talak maneh. Ngono iki iling-ilingen sama lanang-lanang khususnya. Emosi titik ngomong talak-talak. Bolak-balik ngono maru balik maneh lho. Padahal wis melebihi 3 kali. Niku bahaya, ketoke kumpul ambek bojone tapi sak temene iku kumpul ambek wong liya. Niku bahaya. Milane dirungono sing temenan. Awake dhewe niki gak oleh sembrono. Mila wau ten ngajeng sampun dielingaken. Bagaimanapun di dalam noto keluarga ini ada sebuah ayat besar sing awake dhewe kudu mikir, kudu eling. Napa niku? Kan jelas niku ya. Sering kita napa mirengaken wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah menjadikan istri untuk kalian ini litaskunu supaya awakmu urip marem, urip nyaman, sakinah niku nyaman, aman. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Kemudian Allah menjadikan mawaddah, cinta yang dari nilai visual itu mawaddah. Lanang tertarik wedok, sing wedok nganggep sing lanang iku ganteng koyok Gadut Kaca, gitu. Sing lanang ngandhek sing wedok niku ayu koyok Dewi Fortuna. Nah, umpamane. Terus mereka tidak mau dipisahkan. Sing jare sing A pokoke B, jare B aku lebih baik mati kalau tidak mendapatkan si dia, misalnya. Niki namine napa? Mawaddah. Ketertarikan yang bersifat fisik. Niku anugerah Gusti Allah ya. Ketika orang itu sudah nikah, maka Allah langsung berikan mawaddah. Lho kok iki ruang temenan, karena ya apa-apa ini masalah yang kamu mesti akan mengalami. Kita sekarang lagi membahas bab talak, tapi talak ini kaitannya adalah dengan nikah. Cek ngerti. Dan supaya ngerti bahwa tadi itu talak ini adalah solusi terakhir ketika kebahagiaan dalam nikah itu tidak ada. Ya, tapi ketika itu bisa dibina, kenapa harus talak? Faham? Wong dawuhne Allah iku litaskunu ilaiha. Kita bisa nyaman, bisa napa tenang itu karena ada istri kita. Sing istri ya karena dia bersama suaminya. Nggih. Mawaddatan warahmah. Warahmah itu kasih sayang. Tidak bersifat visual, fisik, tapi itu sudah bersifat hati ya. Bila sampean jok kaget, sampean mulih di omah, jari ibu mulih, iwak di lemari kok jok dipangan lho. Iku wae papimu, misalnya paham. Itu karena sayangnya mamamu atau apa ibumu atau mbokmu nang pipo, napa papi, paham ya? Napa papa, nang bapak. Padahal mereka sudah tua-tua, kadang wis putu-putun. Napa niku namine rahmah? Napa? Napa namine rahmah? Jadi cinta dan kasih sayang. Niku gratis ya. Bila mereka dikatakan wamin ayati, itu bukti kebesaran ayat Allah. Dikei karo Allah, mawaddah warahmah. Maka maknanya anak-anak sekalian, mesti sampeyan ngaji di rumah temenan. Dua-duanya itu anugerah yang harus dijaga. Niki sing kata wong niku kadang-kadang salah kaprah. Lek sik nom kok sampean sak mangkin ganteng-ganteng, waduh maca potongan ganteng, sabunan bersih, sampuan. Nggih napa mboten? Sing wedok maskeran ngono ya. Apa wedak putih-putih masker apa jenenge misale ya. Menjaga dirinya. Barang wis rapi enggak dijaga. Jelek ketek. Sing lanang saenake bendina mobrot-mobrot. Paham enggak? Sing wedok ya saenake. Nggih, ruwek-ruwek gak dirawat awake. Itu namanya enggak mensyukuri mawaddah. Faham tum? Padahal dari mawaddah itu akan muncul rahmah. Lek mawaddah wis gak dijogo, rahmahnya ndak ada. Inilah yang kadang-kadang menimbulkan
talak. Maka mawaddah warahmah itu kewajiban suami istri harus menjaga. Kadang sing wedok iku macak lek metu tok, ati bowo ati undangan macak cek ayune. Paham nggih? Tanggoe lengo wangine mampu kabeh gitu. Tapi barang di omah seminggu gak adus blas ngono wae. Lho. Niki kan namanya ndak menjaga. Sehingga sing lanang ya bingung ate mulai, aku mulai iki ngumpuli malampir gitu. Malah wega mulai karena seperti itu. Ini namanya kesalahan. Nah, kabeh dirungono sama saiki ngaji dieling-eling. Ini anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Pun mawaddata warahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Itu akan menjadi ayat Allah yang besar lek wong gelem mikir. Kok lek gelem mikir ngono ya? Pikir lho. Wong gak kenal rek, cilike gak ero, kadang wado omahe. Tapi kok gede-gede dadi jodoh, kepethuk mereka bisa saling hidup berbagi bersama. Nggih? Akhirnya akibatnya apa korbannya dadi sak minakene iki. Ini gara-gara rukune wong loro dadi sak minakene iki lho. Nggih. Niki barokah namine nggih to? Nggih. Niki la ayatil liqaumi yatafakkarun. Wong lek gelem mikir niku ayate Gusti Allah. Mila anak-anakku sekalian, di dalam ayat yang lain dijelaskan wa ashiruhunna bil ma'ruf. Bergaul yang baik. Wau sampun disampaikan di awal, hak dan kewajiban harus dijaga. Hati-hati kon calon suami aja saenake dhewe. Blonjone 10.000 bendino njak iwak pitik. Ndoki pitik wis lumayan. Nek ana ya cekere tok iku gorengan. Syukurno. Jauh sing enak ya awakmu ngeki nafkah sing akeh. Ngoten lho Kang. Paham nggih? Nah, itu namanya seimbang. Nggih. Aja sampai semena. Istri juga begitu. Harus tahu diri, gitu loh. Musuh bojone kesel, bojone apa? Tambah tidak diperhatikan. Ya teko iku dicopotno tah kaos kaki. Uruk ambune gak enak Mas tak unggahno lho ngono ta. Lho, paham ora? Ini namanya saling mengerti. Dengar dulu. Fa in karitumuhunna fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Namanya kamu asalnya tidak kenal ya. Moro-moro kepethuk gede, ndas gak podo. Ngira mboten? Cara berpikir tidak sama, mungkin kesenangannya gak podo. Niki pun dikandani karo Allah, fa in karitumuhunna. Kadang-kadang ada hal-hal yang kamu tidak suka. Nang bojomu gak seneng. Bojomu nang sing lanang yo gak seneng. Ada hal-hal yang tidak suka. Ana wong wedok niku nangis gara-gara sing lanang gak arep masakane. Padahal anjene sik manten anyar, guru ngerti. Apa takoni maratuane? Apa nduk kon kok nangis tok? Waduh kula masak sedina, Bu. Cek nyenengno emas. Masih sik anyar celuk emas. Lha wis suwe iku masih rada nayeng. Mas tibane mboten dipangan blas. Lah apa? Kon masak apa? Masak kari. Nah, dikandani karo ibuke. Nduk, masmu iku gak arep santenan. Mulai cilik mondok senengane jangan bening. Nek pondok me banyu tok iku jangan-jangan. Paham nggih? Paham ora? Gak seneng santen. Oh ngoten Bu. Wah, menenak wis gokno kelor dijangan kei sambel sing pedes, guyang-guyu kepedesan wong loro. Ngono iki gak arep ngene wae. Ya ora karep, pancen aku gak biasa mangan santen. Tukaran tapi guyang-guyu. Paham ya? Mulane dalam Islam maratuwa niku gak batal. Paham mboten? Maratuwa niku gak batal. Bojo batal apa? Batal. Bojo gak batal gak oleh kon rabi dul-dul. Apa kok? Bojo iku batal karena bukan muhrim supaya iso dirabi. Tapi maratuwa gak batal. Iki hebatnya Islam nek ngene ya. Karena apa? Sing ngero nang anake iku bapake ya, ibuke. Lek kono ana masalah mbek bojomu, takono apa bojoku koyo ngene, takon nang wong tuane biasa ngerti. Paham mboten? Sing wedok yo ngono. Sing lanang
Ngertine iku teko wong tuane dikandani, anu bojomu gak kena diomongi banter titik. Nah, krungu kenal pot ae semaput iku. Ya wis, berarti kan kudu ngerti lek ngomong bojomu kudu alon sebabnya dhek iku gak kena kagetan. Golongane ati lemah apa jantung lemah ngoten niku. Paham mboten? Paham mboten? Nah iki lah. Tembriku fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an. Ya, ada yang ndak kau sukai, kadang kau tidak menyukai sesuatu, iling-ilingan wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Tapi kadang Allah di situ menanamkan kebaikan yang banyak sekali. Karena sering ada cekcok, sering ada masalah, ini proses pematangan ya sebuah keluarga. Akhirnya sing wedok ngerti, sing lanang ngerti, saling memahami. Maka mereka hidup serasi sampai tuwek-tuwek itu karena bisa mereka saling memahami. Akhirnya apa? Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Ini terbentuk dalam sebuah ikatan keluarga yang bahagia. Faham? Nah, anak-anakku sekalian, ya sakmuno nilai sing pun ditandur diajarkan oleh Allah wa Rasulih kaya ngoten niku wau. Barangkali memang ndak bisa. Ana wong urip omahe mek kaya etalase tok. Mulai sing lanang salin budal maneh. Sing wedok ngono mek mulai tok salin macak budal maneh. Dadi omah mek digawe ampir-ampiran tok. Paham nggih? Ngerti etalase kan? Wis mek digawe barang tok. Akhirnya anaknya gak keurus. Teko-teko kepentingannya ndak sama gue geran tok. Kok seperti itu ndak bisa dipertahankan? Barangkali seperti itu. Sama ini paham teman-teman? Gue geran terus ndak menemukan sakinah, kebahagiaan. Oh, ada solusi terakhir yaitu talak. Utawa suwe tertekan tok. Si lanang gak tahu belanjani tapi ngamuk ae. Paham teman-teman? Isuk kudu ana kopi, awan kudu gule. Bengi titik rawon belanja gak goreng nom rico ya wong ngene. Pak, paham mboten? Nah, kalau mungkin terjadi hal yang demikian, ada solusi dengan talak. Talak pun diatur tidak boleh ngawur. Talaknya harus dengan baik-baik. Wa asyiruna bil ma'ruf. Nggih. Wau niku ya, diterangkan bergaul yang baik dan sebagainya. Lek gak iso barangkali masih ditemukan solusi. Allah memberikan hikmah yang kok gak ketemu kuwabe dalan terjadi talak. Ya talake kudu api-api kados sing diatur teng mriki niku wau. Fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul iddata wattaqullah. Semuanya itu harus tetap dalam koridor, dalam tatanan. Niati adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham mboten? Wattaqulan padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah Rabbakum nyatane pangeran sira kabeh atiu tegese padha taat sira kabeh ing Allah fi amri ing dalam perkarane Allah wa ing dalam perintah Allah wa nahi lan larangane Allah. La tukhrijunna min buyutihin la tukhrijuna ojo ngetokake sira kabeh. Ini namanya etika ya, ini diatur kali Al-Qur'an. Nggih wau niku golek pegatan ya sing api-api. La tukhrijuna ojo ngetokake sira kabeh ing nisa min buyutihinna saking pira-pira omahe nisa. Wala yakhrujna lan ojo metu sapa nisa min saking buyut hatta tangqadiya sehingga tutuk apa iddatuhum iddai nisa'ir ngono. Dalam masa iddah yaitu salah satu kuru ini nafkah ya, nafkah ngingoni ya termasuk ngomai menyediakan tempat tinggal iku sik tetep tanggung jawabnya suami. Ngoten lho, paham nggih? Mila suami punya prioritas kalau dia memang masih ingin kembali, peluang untuk kembali masih bisa. Nggih. Lah niki gak oleh moro-moro ngetokno wong wedok sing ditalak iku man teko omahe. Utawa wong wedok iku gak oleh moro-moro metu teko omahe. Ya, karena dia masih proses iddah. Temriki hatta tangqadiya iddatu. Ila kejaba ayatina lamun nekani sapa nisa bi fahisyatin kelawan perkara kang
fahisyah. Ya. Zinan tegese zina, mubayyinatin kang pertela, mubayyinatin kang den pertelakake bi fathil ya'i kelawan fathaya mubayyanah niku wa kasriyalan kasraya mubayyinah ai bayanat tegese pertela apa sapa nisa ai bayyinatan tegese kang pertela lek dia itu karena berbuat napa fahsya perkara sing elek misalnya dia serong dia zina terbukti maka dia boleh napa keluar dari rumah atau dikeluarkan dari rumah itu dalam rangka dia memenuhi had zina atau napa ditegakkannya hukum perzinaan. Fayah rujna moko metu sapa nisa li iqamatil haddi krana jumenengake had alaihinna ing atase nisa. Watil kau tay mengkono madkurat iku hududullah pira-pira hukume Allah niki sing diatur kali Allah kaya ngoten iku wae. Dadi wong talak iku kudu nek masa iddah karena dimungkinkan nanti dalam masa-masa dia menunggu iddah itu dia bisa kembali pesene Allah wa ahsul iddata nggih terus semuanya hendaknya tidak dilakukan dalam keadaan ngawur ya emosi dan sebagainya. Dasarnya tetap wattaqullaha rabbakum. Dasarnya bertakwa kepada Allah. Kalau bahasa istinya kalau orang akad tuh ya bi imsakin bil ma'ruf kalau terlek pas nikah kan tuh ala ma'ruf bi imsakin bil ma'ruf au tasrihim bi ihsan lek kumpul ya kumpul sing apik lek bisa ya bisa dengan baik pun watil kautai mengkono al-madkurat iku hududullah pira-pira hukume Allah waman utawi sapane iku ya ta'adda ngliwati sapa man hududallahi ing pira-pira ketentuane Allah faqad dzalama moko teman-teman agawe zalim sapa man nafsu ing awak dhewe man kula kali panjenenganku berkewajiban mengikuti tatanane tuntunane saking Gusti. Kok lek kali kula gak kena diatur kali Allah ya berarti kon iku karepmu dhewe maka kita akan menyiksa diri kita sendiri. Oh iki lho rumah tangga sing baik koyo ngene, oh iki lho solusi lek gak ditemukan seperti itu ada talak terus kon gak nurut kalau aturannya Allah kowarmu dhewe rumah tangga sakarepe dhewe pegatan yo model-model gawe dhewe niku jenenge kon melosoro awakmu dhewe. La tadri krono ora weruh sira la allallahu menawa Allah iku yuhdisu nganyar-nganyarake sapa Allah ba'da dalika ing dalem sawise mengkono talak atolaki tegese talak amron ing perkara murajaatan tegese ing baleni fima ing dalem barang idza kana hari kalane ana apa tolak iku wahidatan siji au sintaini utawa loro niki sampun diterangkan wau. Kita itu diatur seperti ini barangkali masih keluarga iku iso ditata ana masa iddah ya ada napa masa iddah roji ini bisa kembali lagi bisa ditata lagi kembali baik lagi niku rahasianya di situ. Allah yuhdisu ba'da dzalika amra. Gusti Allah nganyari maneh. Niku biasa ngoten Cak, sampean guru ngalami lah, bisa ngalami. Wong kok mari gegeran ya. Mari tukaran ibu bojone. Terus rukun maneh. Niku ngalang-alai gampangane ngalang-alai rukun sing pertama. Gampangane cara ngomong ngalang-alai manten anyar. Mari gegeran rukun maneh. Wis koyo awakmu lho arek cilik basic ngono. Arek cilik mari tukaran gegeran nekeran utawa dolan napa mari rebutan meneh rukun niku napa rukun maneh ngalang-alai rukun sing wingi niku sampean paham kadang wong tuane gegeran belani anake lho anake wis rukun wong tuane gurung rukun paham nggih wong tuane sik peloro-peloran anake wis dolen bareng paham napa mboten niku gampangane contone aja mulane nun sewu rumah tangga iku sing rumek lanang wedok niku wae tok bojo ambek istri ojo gampang cerita nang pihak ketiga malah pihak ketiga iku saken ya dadi korban
Kadang wong loro iki mari gegeran, oleh seminggu ketemu rukun maneh. Sementara wong ketiga iki karo, iki cerita, "Oh, iku si wong ngene iku saken-saken." Saken apane wong blonjo bareng wong loro, paham? Iki kecelek boleh unta ya ngono iku, ya. Mulane ngoten niku. Gampang kok lho. Arek cilik terus rukun bareng wong tuane sik plero-plero. Itu kita tidak tahu ya. Itu rahasianya sebuah rumah tangga itu antik ini ngono. Yang tahu hanya mereka berdua. Mulane diatur karo syariat carane njaga rumah tangga sing apik kaya ngoten niku semata-mata semuanya didasari adalah mengikuti tatanan dan tuntunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau sudah keluarga itu dihiasi karena ketakwaan kepada Allah, mengikuti tatanan dan tuntunan Allah, maka fa insyaallah keluarga itu akan menjadi keluarga yang bahagia fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah.